Wah, kowe sing duwe kasekten inuwe. Kowe ya arep apa? Wah, ya langsung menungso sisik. Menungso sisik genah kuwi tedak turune menungso. Asu. Arep ditedake menungso aku bagi apa? Parak. Ayo maju kowe. Wah. Oh. Oh, kok kakek sekarat ngarani dudu anak menungso. Ayo ndi tunggale. Amuk Suramrata, Jayamrata, imbang-imbang anakku. Endi Prabu Kresna? Endi Prabu Kresna? Endi Prabu Kresna? Cakeme. Mangsamu. Iki putra Jodhapati kok sepeleke. Ora sah nyumbari para pepundhen. Ayo, sok mateni Antarja. Wong digdaya kowe. Kadal ketiwasan anek kaya ngene iki diterus-terusake Antarja iki ngentekke wong. Iya, sing diarah iki para prajurit serayan. Lah iki mengko nek nganti mrendhek Kurawa kabeh dipateni ayo wurung Bratayuda. Tegese bakal ngowahi kodrating dewa. Ya, jumbuh lawan pangandikane Wang Pramesti Guru. Mongko aku ora lira yen Koko Prabu Mandura iki mungsuh kelawan Ki Antarja. Dawuh pangandikane Wang Pramesti Guru wis paring dawuh supaya Antarja kelawan Koko Prabu Mandura kuwi mau aja nganti ketemu. Salah sawijine kudu Antarja diracut. Nggih, Antarja mandheka dhisik dah bagus. Mangun kung kanduan rimang lirina tanpa kanen nggih wong bagus anakku wong sigit Antarja ora nyono babar pisan yen to pancen jeneng sira kuluk darbe kasekten kang linuwih kawula niki Kanjeng Prabu. Nyun pangapunten nampa bilih rinaos ingkang putraku Antarja menika lanyo mboten nampi dawuh wondene. Kula sampun mantun maguding ayuda. Ora dadi ngopo. Kados pundi? Wa Prabu mriksani dumateng kasekten kula kuwi dalang. Sapa wae sing ora bombo. Duweni putra sing duweni kadigdayan kang linuwih
Ibu kaya ngapa senenge bapakmu Yayi Werkudara. Nyatane kowe duweni kasekten luwih. Saben-saben mungsuhmu iki mau tanding karo kowe ngerti-ngerti ngletak ora. Mungsuh mimah mbok kapake. Iki persajan kemawon lho. Napa sampun ngantos woro-woro kan sinten kemawon? Ora. Ora. Iki yen pangapunten mengsah kula menika kula dilat tapakipun. Mung mbok dilat tapake inggih. Jalan kula menika ora nggadahi wisa. Panjenenganipun Kanjeng Hyang Pekulun ingkang dipun wastani wisa kobar. Sinten ingkang kula dilat-dilamakanipun Tartamtu Pejah. Oh, inggih. Menapa kepareng kula badhe kula telasaken sak menika iki. Lho kusik to kusik. Lho kabeh kuwi nganggo petung sing genep. Nganggo cipta kang ning aja gusa-gusu. Kurawa sepira to banggane. Ya ora? Inggih. Nah, iki sing luwih bebayan kowe iki mau duwe mungsuh. Nggadahi mengsah. Ya. Mangsahipun Wa Prabu. Kuwi ya ngedap-edapi. Mungsuhku kuwi bisa ngilang. Tegese mungsuhku kuwi bangsane bangsa Maya, bangsa jin. Ngribeti karo Punwa. Aku rumangsa jibeg ing atase Punwa iki titisin Bathara Wisnu lunga ngrasaku. Piye nggih Rantaraja? Wa Prabu. Sinaosa menika bangsane Maya. Namung ketingal tapakipun menapa mboten? Ketok tapake katon menawi ketingal. Cobi kula nedahaken. Paduka Wa Prabu tasih kemutan. Aku isih kelingan nedahaken. Antarja boten dawuh luwes padak. Iki aku isih eling. Lho iki tapake Purwandwarawati. Lah tapake mungsuhku mau sing bangsa Maya mau iki lho nggih. Iki tapake. Oh menika. Iya. Menika tapakipun mengsahipun Kanjeng Prabu. Iya. Menawi menika iki tapakku. Coba tamatno. Iya, mangkir piye? Wa Prabu, piye? Menika tapak kula menika. Tapakmu inggih. Ora. Lah ya iki tapake mungsuhku. Mboten kok menika tapak kula. Monggo kula atur pirsani. Nggih, menika rak sami kan tapak kula. Sami menapa mboten? Lho, tapak kuwi mbok menawa bisa padha ning mboten ngaten kok. Menika tapak kula. Kula mboten pangkrik. Menika cetha tapak kula. Lah upamane yen Antarja kuwi ndilat tapake dhewe, kula pejah. Oh, mengkono. Inggih. Yen mengkono kowe wedi mati. Ya toh, mongko nari kowe ngarep koyo-koyo kowe duweni kesaguhan. Malah kowe wis prasetya karo eyangmu. Menawi kula mboten saged menangi Baratayuda kula entengaken pejah kula. Mongko ngerti ya nggih Antarja. Jumeneng dadi senopati kuwi ya petunge mung loro, lupute menang kalah, mati karo urip. Antarja. Nadya. Kowe cilik lara gedhe temekaning pati upamane kowe dina iki kowe ngrilake patimu. Tegese kowe iki wis misungsung kaluhuran kawan pepundhenmu para Pandhawa. Bukti bisa ngilangi klilipe bapakmu. Kowe bisa ngilangi klilipe wakmu Prabu Ndwarawati. Prabu Kirmina mungsuhe bapakmu. Praswapati kuwi mungsuhku sing ngrampungi sapa? Ora liya mung kowe Antarja. Tekse kowe iki gedhe labuh labetmu. Upamane to kowe kuwi temekaning pati. Dongger. Kowe patimu ora muspra. Misungsung kaluhuran kelawan pepundhenmu para Pandhawa. Lan maneh Antarja sumrupa ya nggih.
kowe kuwi ora ana sambung rapete karo Bratayuda Jaya Binangun iki. Mulane Antarja kuwi mau ora kapacak jumeneng dadi senopati. Ngerti kowe? Oh. Wenas dening Ludira kawang-wang kono bangsu mirat ora puji masemban Kurawa Prabu pepunden kula iki samangke kula ndodora ing kalpatan Kurawa Prabu anggen kula Cumantaka kumawantun nyirnakaken mengsah paduka lan mengsahipun Kanjeng Rama ingkang tanpa pekoyan menika kala wau. Prabu sepinten kalepatan kula diagung pangaksama paduka Kanjeng Prabu ing mangke kula sampun ndodora ing kalepatan kula sumanggahaken pejah gesang kula Prabu. Tarja wonten dawuh. Ya, ngene ya, Nggih. Sejatine pati uriping manungsa jroning Bratayuda iki pancen ora mrucut saka karma kang sinandhang, tegese tandurane pribadi. Wis to percaya kawan ingkang Wandwarawati sabab pun wa sing ngasta kuncine Bratayuda Jaya Binangun. Weda Citapsara kuwi sing nggawa pun Wandwarawati. Inggih, Prabu. Antarja, tidha-tidha rasane atimu. Nadyan dina iki kowe kudu bali marang Loka Baka. Nanging yen to jeneng sira ikhlas lair trusing batin, kowe bakal bisa nyengkuyung unggul kridane pepunden para Pandhawa. Mengkono nggih Antarja. Piye kira Tarja? Prabu. Kula boten badhe ngawrataken lan ngomolaken pejah gesang kula. Prabu. Paripaksa kula dadi panyuwun lawan paduka Kanjeng Prabu Ndwarawati. Ya, kowe nyuwun apa lawan kula? Wong. Kula nyuwun titip anak kula nggih. Bangun titip anak kula pun Danur Windo. Ing pembedipun kula semanggahaken paduka Kanjeng Prabu Ndwarawati Karana sampun boten ana pisan kula boten tutup anggen kula mentah kemapan anak kula pun Danur Windo. Sinten malih ingkang saged ngayomi paduka Kanjeng Prabu Ndwarawati. Ya. Antarja Semelang, aja kuwatir bab perkara anakmu si Danur Windo. Tembene pun Wandwarawati kang bakal golekake kanten. Mekaten. Yo. Iki. Bisa malih. Wong kasar sing ngatur kula, Wong Prabu. Menika sungkem kula ingkang pungkasan unjuk paduka Kanjeng Prabu Ndwarawati. Mugi-mugi pepunden kula para Pandhawa ing tembe saged unggul yudanipun. Ya karana nggonmu lila legawa nyikrasake jiwa ragamu. Wong atuwamu bakal unggul yudane ing tembe Bratayuda Jaya Binangun. Wis tindakna nggih Antarja. Sigra pinandheng tapake pribadi Sang Antarja ing cipta wis ngraita kalamunta ing mangke Sang Antarja kedah langsung mring tepet suci. Sigra ngeningaken ciptane nuwun marang purbaning kawasa angrutat napsunira sekawan ingkang cahyanira abang ireng kuning putih
ingkang mapan wonten saeting jiwa wis rinucat ing mangke sang Antarja kaya wis rila karana wis ora kadunungan nafsu andilat tapaira pribadi prepet mune sang Antarja ilang blas kaya sinendal yen maneh lawan Jawata kang akarya jagat anakku Antarja. Nadyan sira wis murut marang Kasidan Jati, cethane ngono. Kowe bisa misungsung kaluhuran lawan pepundhenmu para Pandhawa. Nanging yen to sira paripaksa mbacutake nggonmu Pancakara nyirnakake Kurawa tegese kowe murungake jangkaning Dewa Pragede Baratayuda Jaya Tinangun. Mula kang kono nggih Antarja Nadyan sira wis murut marang Kasidan Jati, kowe bakal tinampa ing Gusti kang akarya jagat, bakal antuk swarga mulya. Antarja, wah anakku mati. Oh aja kowe sing mati le bapakmu ae sing mati. Rupane bapakmu sing wis gerangan meneng apa kowe sing durung-durung mati ninggalake bapakmu. Antarja kowe uripa Antarja. Antarja kowe uripa ya li. Bapak mau kelangan karo kowe Antarja, kowe paniya Antarja. Paniya Antarja, kowe aja mati karo bapakmu bae. Kakile kowe paniya Antarja, Antarja kowe paniya. Antarja nganti melu dadi korban. Dewa. Aja anakku sing mbok radon aku wae patenono. Patenono aku Dewa aja anakku sing mati. Antarja kowe uripa ya le kowe tani Antarja. Kakang ora maido kaya ngapa rasane atimu nggon anakmu si Antarja. Oh jenenge anak
Nanging pupusen ya di Werkudara marang papesthene Gusti kang akarya jagat. Mati kuwi wajib. Aja banget-banget nggonmu getuni kelaman. Patine anakmu si Antarja. Coba to, mandhek dhisik. Pidhangetno pangandikanipun kakang iku. Ora, ngene ya Yayi. Yen to kowe kelangan Antarja temekaning pati, ora jeneng wis lumrah. Weling apa ora? Pun Kakang rikala semana. Pun Kakang kuwi sedina kepaten anak loro. Samba kelawan Stija. Mongko Stija kuwi kudu mati saka tanganku dhewe. Wis pikiren. Abot endi? Mongko kuwi ya anak-anakku tenan anakku dhewe. Ewadene kudu mati saka bapakne. Lho, lelakon ngono mau Werkudara. Ora gumantung ana critane awake dhewe dudu critaning dewa. Biyen ki ana critaning nabi. Biyen kuwi ana critaning nabi antuk dawuh Gusti kang akarya anake liyane. Lah, carane kuwi perintahe Gusti anake ya arep dipateni. Delalah anake ya rila ikhlas gelem bakal dipateni. Kocapa bareng wis dipapanake disembelih anake mau. Ilang wujute anake ana gaibing Gusti kang akarya jagat dadi kewan. Mula nganti kelumbuhan iki ana pengetan kurban. Lah, apa to maknane kurban mau? Maknane kurban kuwi aja banget-banget nggonmu gondeli marang kahanan donya nadyan to kuwi katresnan. Anak bojo kulawarga derajat pangkat bondo donya. Anggere wong mesti tresna. Ning yen ana kuwi dudu duwekmu, kuwi kagungane Gusti sing gawe urip. Dipundhut suwanci-wanci, kowe ora iso apa-apa. Bojoku ayu mati. Lah arep apa? Bagus mati. Kowe iso piye? Kowe kuwi dudu duwekmu. Iki kagungane Gusti dipundhut karo Gusti sing gawe urip ya wis. Kowe kudu rila, kudu ikhlas. Lah, kuwi lho Yayi. Piwulang kurban kuwi manut panemunipun Kakang kaya ngono kuwi. Yen liyane duweni penemu sing luwih utama, luwih prayoga. Nek gaduh ing panemu kuwi lagi tekan ngono kuwi. Mula Yayi sing abot dhewe kuwi ngorbanake katresnan. Pancen kala mangsane ya abot-abot tenan. Ning arep dikaya apa? Ya kowe kudu rila, kudu ikhlas. Wis. Werkudara. Pakaryanmu iki isih akeh. Ora abot kabeh. Punarpane anakmu si Antarja. Pasrahno karo para brahmana. Karben padha ndedonga marang keparinging Gusti kinten munggahke marang Dahana Pancaka. Karben tumuli sampurna anakmu. Oh